wabarakatuh. Hari ini kita menyaksikan Pak Hadi makannya seger. Kamera rolling action. Itu masuk ke kamera rolling gitu. Glundung apa piye Mas? Yo glundung. Kok iso? Glundung. Masuk ora, Pin? Kamera rolling action. Mangane sampai telung piring kok. Oh iya. Apa? Cek lho. Sote kene ora kan? Wis mulai wonge. Ojek mangan akhir mangan ke? Arek kan? Oke. Mulai. Aku muling. Mulai. Muluk tak pikir balik nek kok syuting. Iya nek wis bar mangan maksude. Oh iya. Cek. Kenapa itu? Tadi seger. Kadian apa? Kadek teh ku kuping opo to jane kok. Susu enak ora ta susu? Susu ya ape larang. Anak urus anak susu ora iki? Susune baronge. Ya, bakul warunge. Alah bakulis gak roto ya terus. Enek ra roto jajal nggih. Deh, nggih. Maremo. Ada teh malah. Apa Mas Yen? Ya iya. Teh. Gak patek ngopi iki nek jek isuk dia ketemu sep lambung neh kok. Lha sing bubuk lho. Jare piye cengok ngono teng piye to? Ya teng piye to jare? Lah aku cengoh kok nyapa. Ora usah dadoh. Yo ben Digawe iki. 1-0 nek iso cedak to. Cageblok. Ya tak goblok kepengin iki yo. Oh, nggih konten kaya gatel aja syuting. Omong-omong apa ke? Omong-omong. Dah, baleni. Iki ben tersulut ya. Baleni. Kontene sing kamera Lidik. sing menak. Iya. Tapi ini udah Budal. Ya lho, budal lo. Pancen kaleng lewat teh ya. Jajan anu dijawab, Padi. Iki posisi nang ndi iki saiki? Pancen ngompol kuwi. Nang plengsengan apa nang etan? alah mancing ngobrol belum. Tak Memang sing ya. Lesu, lesu mesti eneng. Lesu neng Kowe kungkum. tau ya? Pukul Alah. Aku lesu ene kungkum tenan. Gak lesu. Hah? Ini Pak Haji, nek yang iki nek ben sarapan mau rono. Iki mesti jek iki karo nasi kok ya. Gorengan ada. Nek Rono. kosong. Wes tau, enak wi. Jemur. Jemur. Beli nih. Balungane panas meneh. Nanggo sarapan iki. Ra loro apa telu? Iki tenanan jek malah karo. Telu. Lah yuti itu wirawine jan ndelok anakmu apa piye to? Enggak, aku ki butuh. Butuh bang dhewe-dhewe kok. Disute ngejek mangu jek. Iki apa ketok? Enggak, Kowe diket duit mucik ora? gak iya. Lah ngono lho. Iya to dikai. Ora. Pak. Dalam ya. Oke. Ora akeh iki ben. Ayo akeh. Teko nganu kok golek busan, oleh. Pet, oleh. Buang wi. Terus iso meneh. Bakson terakhir. Gak son ya. Kita bakson. Keburuan apa? Bulan kerja. Wih, kan urip apa kok? Iso. Wes ora krungu busan. Wes apa gak anu iwak dus. Dia ini berarti gak tekel blas. Demek tak wis Iki gak. gak Gak tega, Bang. pangan sapa? Blis kok kowe. Kowe asli gak tega. Kalau karena kolesterol. Mas jadi ya. Pangan wong telu. Gak tega. Karo bujek bro mangan. Mangan bujek, cocok. Berkati dipangan neh. Wis mangan nang kono, wis mangan nggon mas. Aku langsung turu. Lah iya kae Aku langsung turu bujek ngantuk. mangan, no. Heeh. Mangan ae ora? Gak. Sisone maksudnya. Tuh langsung turu kok. Goblok goblok kok Gak goblok. iso maksa. Goblok. Gak iso maksa kon mangan. Nggih. Berkah. Lah ya Maten wis ngomong nek wis bar mangan uji kaya. Bar mangan nggon Mas Hadi. Lah ya kan begini wae lesu to jiblek-golek neh kuwi lho. Temu langsung turu kok. Macake turu. Aku turu kok. Gilir ora wae. Ora. Bocah kuwi mangan dua. Ayo. Mangan peloro. Ayo. Siji bacaan kae, wis tambah sitone berarti loro. Nggih. Kudune kaya aku kalau jar mulai. Sego sithik mangan sate tok ae. Ada muni seneni Pak dokter kok. Anjuran oleh Pak Mantri kuwi. Anjuran dokter. Ngene. Yo. Anjuran dokter dilarang mangan banyak. Nah, Iya, banyak bukan. nek ngomong banyak aja. Banyak aja urip kok. Lah ya Banyak aja urip. anjuran dokter dilarang makan banyak. Banyake Iya. Nang Arab nyapa kok iwak wedhus senengi mergo gak
Duduh guli. Oh no. Bakar tok. Dilarang makan banyak dari dokter. Asli sing marai kolesterol. Dilarang makan Terus banyak. jelas no, Dik, ilmu Dik. Ini Pak Dek, dilarang ya makan banyak. Maksudnya Dilarang bukan mangan masak banyak. mangan banyak, Iya. mangan akeh-akeh gak oleh. Lah ya kuwi lho. Wah, Pak dokter iki ngomongin Kamu ngono. kudu dilarang makan banyak-banyak. Lah ya dilarang makan banyak ya. Dilarang makan banyak kalau nuton. Lah kuwi lho. Jebol malah. Masa iki. Terus mangan burung. Delok Dik, kene. Rai mangan aku. Ujib rai mangan, Bos. Rai mangan. Lah mung nek kok iki aku ora mangan. Aku ora Mangan mangan. sarapan gak apa-apa. Weh, olah salam. Iya, Lho, wis 12.000. Salam sapa lho? kowe wi lho guys, olah salam kok lupi piye rasa prol. Nah, Piye to? ganti rugi kita ya. Arek iki, Bro. Ya, Piye to, Jek? Arek Entekno karet. lega digeret. Entekno karet tak gacok kene bisa. Engko tinggo dibelekno nang. Nang kuwi lho. Karet diblegar Iku digeret. gale wi lesu karo tempo to. Karet nek blegar digeret. Kowe wi yo. Olah salam kok lupi karo saprol. ganti rugi ya, Pak? Ganti rugi. Jadi rugi apa piro? Kok iso ke? Kene ndi Cek ya Cek. Silakan kerja kan rasanya. Mangkamu jak nang kuping kene ndi? Nanti bosok nang omah lo, gak kena mlaku. Makan kerja apa tadi kayak kecelakaan kok. Gak ngono tok kok ya. Megane ben njaluk vario. Masa Aryo Bin? Tenang apa ini? Tenan ora, apa lho? Apa gonjo lah Piye? buji rusak ben njaluk kaki vario. Gaji ya lho wong. Lan ora Bin. Dan iki kosok. Kowe iki membikin heboh iki Bin wi. Ora ada tadi do tepe iki. Tak namanya sih. Ya wi kipin nek kok ngono kok. Ngono iki jale ijo ya ojo vario. Ojo vario. Ojo vario 76. 76. RC bener kelas. RC ini Mas Jan kae. 76 apa? Motor kaya taek aja jadi jual. Jadi karepmu jadi motor nganggo dol mbek tekan vario. Ya tetep oleh. Ade ijo vario jadi. Benamu tak nyang 500 ya, Cek? Apa? Ah wis wis jeblok wis Tak renovasi nih ya. Nek cek kena dinggo ngono. Jeblok didandakno. Ndak Cek engke kon maro gone padi ki lho. Project spider ya. Opo? Iki lho. Spider. Vendor tak kowe. Wes Togek. bangun lek ngawur spender blok bar bangun. CEO kae. CEO togek. CEO Dik. Bangun awak CEO. jualan dua herbal. CEO Dik. Gawane Herbal herbal. to, Su? Gopo su? Lho. Mangan paralon e. Mangane gak gelem. Gak mangan sego e. Herbal mangan. Jan wong kena rejo aneh-aneh kok. tumpangan paralon. Fotonya parah lu berat sih kupingmu lho. Jadi Mangan paralon jare. mangan paralon lho. Piye? Tumpangan. Ku tumpangan paralon jek. Kupinge lu jek lu tak goblok kuwi. Iya. Dina esuk e ngono ya, Dok? Malah terbayang-bayang vario. Eh, Dok. Iya. Nah esuk e berarti kon mangan sing empuk ya? Empuk, Tepo. tempo. Golongane Jajane tepo karo jajan mantap di kok. Kok jajan. Ucek iki piye, Dok? Iki jajan sopo? gak murah ya. Gak boleh Pak. Sarapan tepo. Sapa Iwan? Rasa kek. Iki kan persiapan. Awan bar komen ngono iki. Ulang tahunnya kayak engko kok. Iki iki yo. Wong er Mucek we kon rono cek we geget. Sopo lho? Cek we kon rono. Lali aku Iwan. Iwan we kon rono ambek Iwan. Kowe bagian baca badut lagi. Kono bagian badut. Iya we kon baca badut ambek Iwan jarene. sak ngene. Ono ngene. Ya urung kakek paling jek repot paling bar iki. Ora iso to. Sesuk badut. Wong arep anu. Kuwi talen iki apa jek we macak piye to iki? Lejal. Iki Dik, tepone ya. pupumu nduk nih. Pupumu nduk nih. Bejo. Kacake ra. Iki pone iki to. Iki sejak iki kare to. Ini ya ngono. Pupu nih kok ngene ra lah. Iki apa jek? Bolong ka bolong dono. Alah. Bolong kabeh lah. Apa ya katok iki ya. Lah ketone karo pupuku iki ketone. Bejo tenan nih.
Sejarah dik besok kawentol sak. Ping mamate lagi. Pin, kentol sak men gedhe ne Pin. Iki segone iki hitungane patang piring. Besok. Ya iki segone patang piring ke atas ngalake. Saiki kok engkol kok. Alah. Kok engkol ya wedhe iki to. Iki tarah menak ndang. Iki saurunge bedang arit ndang Jek mall. nek sabulu ki apa to jek jane iki panganan apa to? Sak Wi. apa to? Sak apa? Wi lho. Endi to sak apa? Wi. Sak apa? Ning sak lho. Sak lho. JM. Iki JM. JM alias jambu. Wis ciak baduk oleh baduk kan wis. Jambu. Delok wae lah jambu. Gut. Jek delok no. Wis oleh baduk kan Pak Andron. Jek rek tak rek seperti jek. Jambu. Baduk kan nang. Kene jambu. Kondi ne. Ales. Delokan kok. Lah pemukiman warga to. Iya. Ada JM iki ada jambu musuh. Lah nggak codot ya saiki. Iya. Menroko ojo kulo. Lagi nih. Apa? Apa wul? Ini gendeng dulu. Rongkap ah. Anu to. Anu apa? Oh alah. Ojo kulo Besar kan? Entah. Wes eno, wes ngene teman-teman. Absen pagi kita bersama Muji dan Agus Arifin. Agus Arifin. Ternyata Agus Arifin dan Muji nek di mor kuwi tetep gak iso campur. Kalis. Banyu karo. Citoke lengo, iki lengo, iki banyu. Nah banyu kocahan pisan iki. Buat piro jambu gosok. Ngono Pak Agus Arifin. Iya. Iya ta? Aku mencucu yo ben. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa wul apa?